Otomatis bro, masih kontek. Oh wes. Hah? Wes mulai. Se. Ingkang badhe pentas para semanggaken inggih nggih. Semonggo. Matur suwun dumateng adik-adik TPA Nurul Islam Mengadun sampun nampilake himne TPA. Saged tepuk tangan nggih buat adik-adikipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang sepindah monggo kita tansah munjulaken raos puji dalam syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing kesempatan dalu punika kita sedaya pikantuk naman sehat, sempat, imangan, selabai sehingga ing dalu punika kita saged makempal wanunggal wonten ing pengasan ing dalu punika boten wonten alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita kenakan dumateng junjungan kita Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga datang kula panjenengan sami pikantuk sapatipun wonten ing jambon akhir ing mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Kula minangka pranata adicara ing dalu punika inggih menika badhe maosaken urutan retunipun adicara ing dalu punika. Ingkang sepindhah inggih menika pambuka. Ingkang nomor kalihipun inggih menika pembacaan ayat suci Al-Qur'an ingkang kaping 3 pun
Nggih menika sambutan saking Bapak Ketua Tamir nggih yang salajengipun menika angka sekawan tausiah lan doa ingkang samangke dipun isi Ustaz Rahmadi Wibowo ingkang nomor gangsal inggih menika pengumuman saking Takmir Musul lan Resmi Ramadan ingkang pungkasan inggih menika panutup. Semoga pengawasan dari punika kita buka sesarengan kanthi wawasan surat Al-Fatihah kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalajengaken acara angka kalih inggih punika wawasan ayat suci Al-Qur'an lan dumateng Adik Syarifah lan Adik Kartika Ayu kalau semoga akan. Pindah-pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Amma yatasaalun, tentang mereka apakah saling bertanya-tanya. Anin nabail adim, tentang hari besar, hari bergabung. Alladzi hum fihi mukhtalifun, yang dalam hal itu mereka berselisih. Kalla saya'lamun, tidak, kelak mereka akan mengetahui. Summa kalla saya'lamun, sekali lagi tidak, kelak mereka akan mengetahui. Alam naj'alil arda mihada, bukankah kami telah menjadikan bumi sebagai hamparan, wal jibala autada, dan gunung-gunung sebagai pangsar. Wa khalaqnakum aswaja, dan kami menciptakan kamu berpasang-pasangan. Wa ja'alna naumakum subata, dan kami menjadikan tidurmu sebagai wa ja'alna al-laila libasa, dan kami menjadikan malam sebagai pakaian. Shadaqallahul azim, Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amin. Wonten ngasalipun para pinisipo-sesepuh ingkang tansah kinarepten. Wonten ngasalipun jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, insyaallah ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Semoga saderengipun kawula nglajengaken matur kula dherekaken tasawuf munjakaken raos puji darasan syukur wonten ngarsa dalem Allah ingkang sampun paring pidun-pidun kenikmatan dumateng kula kami sehingga kita saged
makempal manunggal wonten ing majlis menika kanthi pinanggih wilujeng. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten sampun jamaah ya pengawasan ingkang kawula hormati, atas nami takmir ingkang sepindhah ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu sekecaken anggenipun sami lenggah sinambi menapa ingkang sampun dipun aturaken kula dipun rapi sak wontenipun. Ingkang salajengipun yen pamunten bilih wonten kekirangan bab menapa kemawon saestu saking takmir ngaturaken yen pamunten ingkang sak kemanipun. Lan nyuwun saran mbok bilih wonten ing acara pengawasan rutin menika wonten bab-bab ingkang perlu dipun napa nggih dipun tambahi napa diperbaiki. Kawula suwun saran kritikipun saking jamaah sedaya. Semoga wonten ing acara pengawasan menika kita uri-uri kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil azizil hamid, al-qawiyil majid, subhanahu wa ta'ala lahul hamdu fil ula wal akhirati wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haitsu ma kunta wa ati sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulul karim. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah masjid apa musola ini? Masjid Nurul Islam ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pun ngantuk dereng? Alhamdulillah, puji syukur datang ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila Allah dumugi wekdal punika tasih paring izin berbagai nikmat utaminipun nikmat umur panjang. Kula panjenengan tasih pun izini gesang wonten alam donya, alam padang. Tasih padang nggih, Bu? Oh, ada lampunya. Nggih, terkait umur niki Bapak Ibu sekalian kedah kita pahami bilih umur menika boten tambah dawa tapi tambah suda. Dados kesempatan kula panjenengan niku nggih semakin terbatas. Menurut Kanjeng Nabi, umatipun Nabi Muhammad
niku umure rata-rata swidak ketuk 70 tahun. Itu Pak. Ingkang nomor kalih umur niku mboten iso dibaleni. Sakniki tanggal pinten niki? Tanggal 24 Juni 2023. Nek kalender Islamnya tanggal pinten sakniki? Halo Pak, Bu. Kalender Hijriah sakniki tanggal pinten? Ajeng pemerintah napa Muhammadiyah? Nek menurut pemerintah sakniki tanggal pinten niki? Tanggal 6 Pak nggih. Tanggal 6 bulan lho kok macet. Zulhijjah. Tahunnya tahun pinten sakniki? Lho kok macet lho Tahun 1444. Niki penting Pak, kalau ngaji ten pundi-pundi niku mesti awal niku nyebut kalender Hijriyah. Mergane napa Bapak Ibu? Karena ibadah kula panjenengan niku sing diacu niku kalender Hijriyah. Dan ngapunten wong Indonesia niku kula survei Pak. Kula keseharian ten UAD, Universitas Ahmad Dahlan. Niku mahasiswa niku mesti awal niku kula tekoni apal ndak kalender Hijriyah. Wah, ndak Pak. Tapi kalau kalender Masehi nggih jenenge bulan niku ajeng diwolak-walik niku mesti apal. Januari ketuk Desember niku nggih. Januari, Februari, Maret mungkin balekke saka Desember, November, Oktober, saka tengah niku nggih apal. Tapi nek pun kalender Islam niku biasane macet. Iki Pak. Mugi-mugi ten mriki mboten. Mboten beda. Oh, mboten beda. Apal dereng? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Ini nonton kalender setunggal melih nggih Jawa Islam. Kalender Sultan Agung niki kan Bapak Ibu mesti hafal niki. Suro. Wah, niku langsung nyebut niku. Sapar, Mulut, Ba'da Mulut, Adil Awal, Adil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso, Syawal, Dzulqa'dah, Besar Nyumbang. Nah, kula matur Bapak Ibu, ibadah kula panjenengan menika nggih sing diacu atau yang digunakan niku kalender Islam. Kula badhe nyuwun pirsa bodhone sesuk niku tanggal pinten? Tanggal pinten? Idul Adha tanggal pinten? 10 Dzulhijjah. Ngoten nggih Pak nggih, wah niki pun jelas. Le poso tahun ngarep tanggal pinten? Tanggal pinten Pak? 1 Ramadan. Nah niku. Kok tesih bingung nggih? Nggih niku dujuk riyen Pak. Niku senenge napa niku? Nggih. Terus kula matur Bapak Ibu sekalian, niki bertepatan tanggal pinten wau? Saat ini tanggal pinten Pak? Tanggal 7 nggih, 7 atau 6 lah niku.
6 Dzulhijjah niku kan kesempatannya sekali seumur hidup. Iku. Termasuk ngaji ngeten niki Pak, niki ngaji, makanya ngaji ngeten niki kan sekali seumur hidup Pak. Niki tahu kula taklek niki lapanan nggih. Nggih to? Berarti mungkin selapan melih. Niku kesempatannya mboten iso dibaleni. Mesti beda niku ngaji selapan sing ngajeng niku ustate ya beda. Jenengan nek tindak mesti lelenggo tak nggih beda. Nggih to? Seneke padha napa mboten? Padha. Oke, nah niku. Dados maka kesempatan itu, umur itu Bapak Ibu niku hakikatnya sekali seumur hidup. Nggih, nomor kali kita aturaken salam selawat datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Contoh, panutan, teladan seluruh manusia di muka bumi ini. Siapa yang mengikuti Nabi Muhammad, maka dia disebut umat Muhammad. Nek pun disebut umat Muhammad, niku berhak masuk surga bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka para ulama, Bapak Ibu, Mbah Kakung, Mbah Putri, Nabi Muhammad niku nggih disebut kunci surga. Terus nek pun boten melu tuntunan Nabi Muhammad niku ampun ngarep surga. Nah, dalu menika dalam rangka kula panjenengan seyakin-yakinnya nggih niku ingin disebut sebagai umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu sekalian, materi ngaji dalu punika iki kesepakatan riyen Bapak Ibu niki ning ngaji dugi pukul pinten? Sakniki pun jam 09.00 punjul jam 8 punjul selawe. Jam pinten? Jam 10. Nah, kalau tak mundur mawon. Jam pinten, Bu? Jam 09.00 nggih, jam 09.00 nggih. Enten jame sing pun jam 09.00. Nek enten langsung kula tutup. Oke, insyaallah jam 9 nggih Pak nggih, jam 9 sepakatan. Dados ngaji dalu punika kula badhe matur setunggal ayat surat Al-Baqarah ayat 201. Al-Baqarah 201. Niki sebagian besar meskipun apal. Niki terkait doa sapu jagat. Oke. Wa minhum may yaqulu a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan di antara mereka ada manusia niku yang selalu berdoa dan ini dituntunkan. Pripun dongane? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Niki disebut dengan doa sapu jagat. Wan pengen apik donya, apik akhirat. Nah, lewat ayat niki Bapak Ibu sekalian, kula panjenengan niku satu dituntunkan, satu kudu percaya kalih donya, percaya karo akhirat. Urip niku ping pinten, Pak? Pinten, Pak? Hidup? Halo, halo. Bu, hidupnya berapa kali kita? 2 kali. Mati berapa kali? Pinten, Pak? Mati 1 kali. Niki pun mati dereng. Lho niki kan nggih Al-Qur'an, Pak. Mungkin dipun buka surat Al-Baqarah ayat 28, hidup itu 2 kali, mati itu 2 kali.
Wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Bagaimana kamu ingkar kepada Allah padahal kamu dulu mati, lalu dihidupkan, lalu dimatikan, lalu dihidupkan. Jadi prosesnya kalau panjenengan niku mati, urip, mati, urip. Lo mati yang pertama niku gak sadaringnya lahir, Pak. Maka Al-Qur'an ini bapak-bapak niki Mbah Kakung, Mbah Putri yang lahir niki yuswa paling sepuh umur pinten Mbah Putri, Mbah Kakung? 80 ada? 85? Ini daftar nggih. 90? Oh. Ten RW niki pengawasan 2 RW nggih kados kula. Yang paling sepuh ten mriki yuswa pinten, Pak? 100 enten mboten? Nggih didokke 90 90. Mbah pinten? Mbah Tukul, Mbah sinten? Mbah Marno pinten, Mbah? 73. Oh, nggih. Kula gadah simbah Pak niki tembe sedo mungkin baru 3 atau 4 bulan yang lalu niku ya termasuk alhamdulillah diberi umur panjang pinten niku 94. Nggih. Niku baru istirahat ten saking Sabin niku nggih mungkin baru 5 tahunan. Sebelumnya niku terus ten sawah. Nah niki mati, nah saya jelaskan mati yang pertama itu sebelum dunia ini, sebelum lahir. Kalau lahir tahun 60, nggih, berarti tahun 59 itu disebut mati. Lalu hidup saat ini ibu-ibu, Pak Putri. Ini Kanjeng Nabi nyebut uripe, nggih. Nek sing ten mriki wau, urip yang pertama niku donya. Hidup yang pertama itu di alam dunia. Bahasa Arabnya dunia. Basa Jawane donya. Nah niki Pak. Basa Indonesiane dunia. Nah niki nang dekat Pak. Dunia, dunia, donya. Nah, serba cepat Pak dunia ini. Tadi saya sebut Nabi Muhammad niku 60 sampai 70 niku rata-rata. Nek penelitian tentang Indonesia niki umur niku paling tinggi tentang Indonesia niki tentang Sleman. Harapan hidup itu di Sleman kalau yang laki-laki itu 73. Maka sering guyonane niku kanca-kanca niku nek pengen umure dawa pindah neng Sleman. Jadi niki alam dunia Pak, serba cepat. 60 tahun. Saya yakin Bapak Ibu sekalian nih bapak-bapak nih nggih atau ibu-ibu kita wingi lagi nikah saiki sarep ndek putu. Gitu. Betul Pak. Semua yang ada di dunia ini cepat. Ngaji niki lagi nemen sejam toh. Gitu. Kalau boleh ngunjuk dahar niki enake ngunjuk niki pinten menit? Pinten menit, Pak? Enaknya makan minum itu nggih namung ten niki to, Pak. Nek pun mlebu niku apa mboten enak to nggih? Ajeng sate ajeng. Itu sami Pak. Serba cepat. Maka kemudian dimatikan, okay, lalu dihidupkan. Maka kehidupan yang kedua, ibu-ibu, bapak-bapak, niku yang beriman harus yakin seyakin-yakinnya bahwa nek pun mati yang kedua, niku mesti duripke. Mergone tesih enten lho Pak, sing mboten percaya. Kula niku krungu langsung Pak. Niku pas ten sarean kali sing gali niku kubur niku kan kadang
tesih enten balunge Pak nggih. Sing kegawa munggah niku. Niku pripun Bu nek komentar? Komentare ngeten niku, "Halo nek mati gur dadi balung." Wis rampung. Niku. Padahal lewat tuntunan ajaran agama Islam niku akhirat niku pasti maka dihidupkan lagi. Dan pertanyaan ngeten iki, urip teng donya kalih akhirat niku suwe pundi, Pak? Luwih suwe Akhirat. akhirat. Suwene pinten? Abadi. Sembuh Mas. Belum tahu. Tapi lewat petunjuk Al-Quran Mbak, niki salah satu tafsir ya, disebutkan Al-Quran itu surat Al-Ma'arij niku nyebutkan kana migdaru khamsina alfasana. Jadi kadarnya satu hari di akhirat nanti ya, kalau dibandingkan ten bumi niki niku 50.000 tahun. Jadi nek ten donya niki sedina ten mriko niku 50.000 tahun. 50.000 tahun. Kalau umurnya niku 60 lah, 60 tahun niku nek kula tau ngitung niku nggih kurang luwih niku 1 miliar. 1 miliar, Pak. Nek ditung detik niku kan iso dibagi-bagi nggih. Sak detik niku kurang luwih niku 3 sasi. Makanya teng donya niki para mufasir menyebut, para ulama menyebut orang berbuat kebaikan di dunia ini 1 detik maka nanti balasannya 3 bulan. Kalau berbuat kejahatan 1 detik balasannya 3 bulan. Itu enten tafsir yang menyebut seperti itu. Nah niki ngaji niki pinten jam niki? Sejam nggih niki Bapak nggih. 7:30 sampai 8:30. Niku bisa jam itu mungkin bisa sampai 60.000 lebih lah niku nggih. Kembali ke ayat Al-Baqarah 201, wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, dunia akhirat itu pasti. Ibu niki. Napa niki tondo kon ngrambung iki. Setuju? Wih, setuju. Dunia Pak nggih, dunia. Saat ini kalau panjenengan niki jelas niki ten alam dunia. Dunia Pak. Al-Quran menyebut dunia hasanah, fit dunia hasanah. Orang di dunia itu harus mendapatkan kebaikan. Kebaikannya dunia niku nopo? Para mufasir niki kembali, misalnya tafsir Al-Misbah niku menyebut enten 3, nanti kalau jelas ya Pak. Yang 3 ini saja mungkin semoga 15 menit, 20 menit. Orang di dunia ini kalau ingin mendapatkan kebaikan, 1 ya, niku dia harus sehat. Sehat Pak. Nomor kalih niku cerdas, orang menyebut juga pintar. Nomor 3 niku berkecukupan atau sering disebut orang kaya. Orang kalau di dunianya sukses niku 1 sehat, pinter, okay. Kemudian kaya atau berkecukupan. Nah, ini berarti kebalikannya, nek orang kebalikannya sewali niku pasti donyane niku mboten kepenak. Gitu. Lawane sehat niku sakit, napa jawane napa? Gering. Napa gering? Oh, gering nggih. Gering. Itu kaya kucing, Pak. Gering. Pinter niku lawane bun. Napa goblok? Wah, kasar banget. Goblok. Kaya lawan katane
melarat. Napa sing nyebut apa? Kere. Sehat Pak, satu sehat. Maka coba ajaran Islam itu kita itu dituntunkan untuk selalu sehat. Contoh Bapak Ibu sekalian, kalau panjenengan setiap hari kita harus dipastikan harus suci, bersih dari yang disebut hadas dan najis. Nanti kita memakmurkan masjid Pak, nggih sholat jamaah. Menawi panjenengan ajeng sholat, ibu-ibu juga ajeng sholat newan kudu mesti resik. Kalau dia hadas besar, mandi. Kalau hadas kecil, wudu. Wudu. Bahkan wudu, coba Pak Bu kita perhatikan. Wudu ini kan membersihkan. Misalnya menurut Al-Jurjawi, orang wudu itu hakikatnya membersihkan lubang yang dimiliki manusia. Kenapa harus dibersihkan? Karena yang keluar dari lubangnya manusia itu mesti kotoran, mesti regetan. Maka kalau mau ketemu Tuhan, ketemu Gusti Allah, niku kudu resik bolongane. Makanya kudu diresiki. Enggak durutke Pak. Niki. Nggih ta? Mata ini Pak. Ini kan enten lubange. Iki regetane to. Napa jenenge? Blok-blok. Makanya wudu mboten cukup ngeten niki lho Pak. Tapi kan niki dingeten nggih Pak. Nggih. Blok-blok. Iki bolongan. Regetane napa jenenge? Curah. Kita kan dibersihkan Pak niki. Bahkan luarnya juga dibersihkan. Bu Ibu. Niki turun lagi niki lubang. Niki irung, niki ngeten regetane to nggih? Napa jenenge? Mbak. Niku nek garing. Umbel niku nek tesih fresh. Makanya wudu kula panjenengan mboten ning cukup ngeten niki to, Pak. Maka hadis Nabi menyebut istinsyak. Istinsyak niku dihirup Pak sedikit Pak, memang pelan-pelan Ibu. Mbak Putri, Mbak Kakong, adik-adik, niku dihirup terus mau dikeluarkan, niku resik betul. Nek mboten ngati-ngati niku kebablasan iso kliyeng-kliyeng. Ponate? Pun. Niku alon-alon wudu niku. Iku Pak. Istinsyak. Medhok meleh niki mulut niki Pak. Niki sumber bakteri, bahkan Nabi menyebut laula an asyaqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli shalah. Seandainya tidak memberatkan bagi umatku, pasti aku perintahkan setiap mau sholat itu siwak. Saat ini disebut sikatan niku. Ya ngapunten, ajeng sholat kudu wajib sikatan niku abot apa mboten? Mboten. Ajeng sholat jenengan kudu sikatan. Saged nggih Pak nggih? Alhamdulillah. Tapi Nabi menyebut makanya tidak perlu cukup dengan kumur-kumur. Nek sakniki nyuwun ngapunten nek kudu nganggo sikatan ten pundi-pundi jenengan kudu nggawa odol karo sikat. Maka cukup kalau Nabi berkumur. Bahkan Nabi menyebut kan ada yang makro Pak. Kalau mau sholat niku Bu. Kalau makan makanan sing nopo niku aromanya menyengat. Pete. Jengkol. Oh boleh. Landing. Oh landing. Lalapannya kok medeni ngoten nggih. Lo gak ada rencang niku unik Pak. Niku mungkin tentang dunia niku ora akeh niku. Niku lalapane napa Pak? Bawang putih Pak. Bawang putih betul. Dene makan yo ngapunten sarang-sarang tengen warung khususipun saya tahu tuh pas makan sate Pak. Ya kebiasaan. Biasanya kan bawang merah nggih. Sing umum bayang niku mboten. Tembok karo bakule, Mbak, bawang putih. Dirajangke siji niku mboten cukup, njaluk 10. Wah, rugi. Tapi itu aromanya menyengat. Maka Nabi menyebut itu makruh, itu harus ditinggalkan karena ini Pak bakteri tadi.
Oke. Niki lubang, kan harus dibersihkan, termasuk lubang bawah. Niku urut nggih Pak, di atas, bawah lagi, bawah lubang 2 bawah itu niku kalau mau ketemu Allah Subhanahu wa taala kudu resik. Makanya Islam niku kudu resik betul Pak. BAK niku ada yang namanya istinja, ada istijmar. Nganggo banyu nek ora ana banyu nganggo apa? Halo Pak. Bu, nek mboten enten toya jenengan ten lingking niku nggih napa? Napa Bu? Kerudung. Oh tisu. Kalau orang dulu belum ada tisu pakai batu. Oh, Pak. Loh, itu tuntunan supaya bersih betul Pak. Oke. Nah Islam itu mengajarkan kesehatan. Ya. Hadas najis niku dipastekke sedina ping 5 kudu resik. Hadas kecil niku napa mawon? Sing kudu wudu niku B A K D A B napa meleh? Kentut niku kentut niku bahasa Jawane nggih kentut nggih. Ngentut niku ajeng mambu mboten mambu banter cilik niku batal wudune. Lore nenten pengalaman Pak kuliah ten UGM. Niku nunggu dosene. Terus ngerti-ngerti enten ambu sing mboten enak. Terus enten sing dituduh. Kowe ngentut ya? Ora. Kowe ngentut ya? Ora. Lagi ping 3 niku. Bandeng ngono nek kon rodok. Kowe ngentut ora? Sithik. Sithik ora ngentut emange. Hadas kecil lagi niku napa? Tidur. Nah niku Pak. Tapi tidur para ulama menyebut kalau lambung kula panjenengan itu menyentuh satu bidang Bu, maka tidurnya dia berbaring. Maka tidur dalam kondisi duduk, tidur dalam kondisi sujud, tidur dalam kondisi berdiri niku mboten batal wudune. Wonten apa Mas? Wonten bapak-bapak nek pas Jumatan niku. Sare mboten? Kok banter. Lho niku nggih survei. Nek Jumatan niku kan enten tempat-tempat favorit nggih Pak nggih. Pundi mawon? Pojokan. Terus pundi meleh? Oh, cedak. Jaga. Pundi meleh? Pinggir lawang. Pundi meleh? Ngisor kipas angin. Maka kondisi duduk jenengan lenggah kok mak tekluk. Jenengan pun wudu, batal apa mboten? Mboten. Jenengan tepang Pak Mohtar? Pang. Kulino nggih. Pak Mohtar niku nate getake pas Jumatan. Jamaahe kaget. Enten ngarep niku do ngeten niku Pak Khusuk niku digetak. Ten mimbar niku do kaget. Iya. Enten melih sing turu niku mboten jamaahe tapi muadzine. Nah niku. Iki enten pengalaman nyata Pak. Dadi muadzin niku adzan to? Nggih. Terus niku khotibe munggah. Obah. Terus enten khotbah kedua to nggih, lenggo khotibe. Nah ternyata muadzine tangi. Dikira wis rampung. Komat. Ditarik mburine, rung rampung. Nanti kalau suwun bapak-bapak ingkang muadzin ampun sare. Kaget mungkin tangi pas khotibe nembe lenggah. Ini kudu.
Tidur dalam kondisi sujud niku nggih mboten batal. Enten mboten? Enten, Pak. Tidur dalam kondisi berdiri enten mboten? Pas ngadeg. Enten pas salat, Pak, biasanipun. Nah, di Indonesia mungkin jarang lah nggih. Tapi nek mungkin di Timur Tengah atau sekarang mungkin ada beberapa, terutama kalau sholat tarawih niku, Pak. Saat niki pun umum nggih 1 juz niku. Ten mriki pinten juz? 1 juz niku nggih kurang lebih hampir 2 jam, Pak. Niku imamnya mesti bacanya cepat, tapi kalau pelan niku bisa sampai 2,5 jam. Ya kalau pas baca, boten apal niku mesti ngantuk. Nah niki kemungkinan bisa gitu. Niku nggih Pak nggih. Jadi kita kalau panjenengan sehat, maka hadas kecil niku kudu resik tenan. Nggih, ning resiki ngangge wudu. Hadas besar niku nganggo napa Pak? Mandi. Maka nyebut ini kan mandi besar karena ngresiki hadas besar. Hadas besar niku napa mawon, Pak? Niki fikih. Mungkin adik-adik juga mungkin kalau di kelas sudah dapat. Napa, Pak? Ibu-ibu haid, junub berhubungan suami istri. Nah itu nifas. Itu harus mandi besar. Nek mboten enten banyu, mboten enten toya, boleh tidak digantikan tayamum, Bapak Ibu? Boleh. Tayamum itu boleh menggantikan wudhu, boleh menggantikan mandi besar. Mandi besar pripun niku? Misalnya contoh junub atau ibu-ibu yang umum itu misalnya yang ngapunten haid tadi. Maka caranya berarti yang najis kotornya itu dibersihkan dulu, berarti salin ganti pakaian sing resik bar niku tayamum. Tayamum niku beda napa benten kalih tayamum dinggih ganti wudu? Niku jawabane sami mawon. Oke. Mboten kemudian boy iki kadang ganti nggo adus besar, mandi besar, le tayamum gulung-gulung. Niki pun saged tayamum sedanten? Insyaallah. Sampun nggih Pak nggih? Oh derek pripun tayamum? Memang ada dua versi Pak nggih. Yang pertama niku kok praktek nggih Pak nggih? Nggih. Nggih. Pertama bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus oke, enggak, tapi cara nggih ditepokke ngarepe sing enten debune. Terus kemudian ditiup. Kemudian langsung diusap ke wajah. Oke. Lalu punggung telapak tangan kanan. Lalu punggung telapak tangan kiri pun rampung. Ada hadis yang menyebut sampai siku. Ya, ini kuat sekali, kemudian sampai sini. Tapi hadis yang kuat itu hanya sampai pergelangan saja. Praktek ya Pak nggih? Nggih. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak ditepukke. Terus ditiup. Terus wajah biasa seperti wudu niku. Nggih. Terus langsung punggung telapak tangan kanan. Punggung telapak tangan kiri. Pun rampung, Pak. Boten sah gulung-gulung. Niku nek boten nenten Toya. toya. Tidak ada air atau airnya ada, Pak, Bu, tapi jumlahnya terbatas. Misalnya niki mati gitu, tapi kemudian ada minum saja air minum. Misalnya dalam 1 galon, tapi kan kebutuhannya niku tinggi minum. Maka itu para ulama menyebut itu boleh. Jadi tayamum itu bisa ketika air tidak ada atau air itu jumlahnya terbatas. Misalnya contoh kan pesawat atau di kereta api, Pak. Ya. Niku kan teng toilete, niku kan enten nggih Pak nggih. Airnya ada, tapi jumlahnya terbatas dan itu digunakan untuk BAP BAK di belakang tadi, qadaul hajah. Maka cukup dengan tayamum.
Nah ini kudu dijelaskan karena riyen enten kejadian nyata, Pak. Kejadian nyata. Ada yang fikih niku mboten dijelaskan, iki simbah-simbah tindak kaji ten pesawat. Nah, ngakune niku nggih tahu hadas besar adus ten pesawat. Tek banyune. Aduh. Jadi hadas besar, hadas kecil. Nah, kalau panjenengan Bapak Ibu sekalian itu harus dipastikan kesehatan. Termasuk nopo? Misalnya contoh Pak Bu, jaga kesehatan itu tidak buang ya, sampah atau yang dilarang itu membuang sampah sembarangan. Mungkin-mungkin mriki mboten enten Pak nggih. Biasanya niku nyuwun ngapunten niku lho kadang ten jembatan. Bahkan saat ini jembatan di kawat nggih Pak nggih. Bahkan dirukani peringatan macam-macam. Bahkan didongake nggih enten. Jadi kan tindak enten apa dangu nggih. Ten kilen kok ilen, etan pom bensin. Manis renggo. Iku kan ngetan enten kali nggih. Ya kali napa? Napa Mas? Oh cewek. Nggih, etan mim nggih, etan mim. Karena ada yang sering buang sampah di situ niku kayak sukani peringatan, Pak. Peringatan yang pertama itu niku didongake. Ya Allah, jauhkanlah rezeki orang yang buang sampah di sini. Nah, ngeten niku. Tapi niku enten tulisannya kok ya ana sing buang sampah ten mriku. Wah niku tulisannya peringatannya niku tambah keras. Ya Allah, matikan orang yang buang sampah di sini. Diteke mati dhewe nggih, Pak. Enten dengok niku enten aturan, Pak. Bugisan Prambanan. Niku buang sampah sembarangan didenda 200.000. Niku, Pak. Jadi kalau ketahuan 200.000. Niku bahkan 100.000-nya niku digoseng laporke. 100.000-nya niku dingge kas desa. Makanya riyen ten Bugisan niku pernah ada pekerjaan baru, ingak-ingok kali. 100.000 Pak. Laporke niku buang sampah niku untuk 100.000. Tapi lama-kelamaan ternyata malah bikin konflik. Gawe rame mergone napa? Sing buang sampah tanggane dhewe. Terus aturan niku tesih mboten berlaku. Nggih. 5 menit lagi. Sehat Pak ya. Jadi jaga kesehatan, maka harus tadi ada wudu, ada tayamum. Bahkan makanan saja Bapak Ibu sekalian kalau panjenengan kan kudu bersih. Kalau yang disebut bersih maka kita nyebutnya halal. Maka yang diunjuk sing didahar niku kedah halal. Makanya halal niku wajib ngerti sing haram. Kalau pada nyuwun pirsa Bapak Ibu, sing haram kalih sing halal niku kathah pundi? Kata sing haram. Mboten nggih kok disebutke Pak. Nggih. Sing haram niku napa mawon? Al-Qur'an menyebut pertama hurrimat alaikumul maitah. Maitah niku bangke. Bangke niku napa Pak? Bangke niku kewan sing boten disembelih batang nggih Pak nggih. Nomor kalih dam niku darah getih. Tapi tidak semua darah Bu itu haram. Ada darah yang dibolehkan. Nabi menyebut yang haram itu damus sa'il, darah yang memancal. Karena nyembelih nih kok. Sapi, ayam, nopo kambing disembelih kan memancar terus ditadai biasanya. Terus dibekukan, dan itu digoreng. Disebut saren. Ya kan mriki napa? Tahu Arab. Oh, itu sih nyebut tahu Arab deh Pak nggih. Wah, niki tentang tahu Cina barang. Tentang tahu Cina, Arab, Australia nggih. Ya saren, Pak.
Niku darah yang memancar. Maka darah yang beku, maka dia tidak haram. Apa contohnya? Ati. Ati itu Bu, itu darah. Ponate darah ati. Pernah makan hati? Kalau ngaji tenan itu jawab, sering Pak. Makan hati. Jadi maknanya kali nggih ati tenan apa ati iki nggih Pak nggih. Ati. Dulu ada yang bertanya lagi Pak. Dulu mahasiswa niku tanyaannya niku Pak itu kan darah yang mengalir yang haram ya. Ya Mas. Kalau yang di dalam tulang itu halal atau haram? Karena tulang itu kan gitu Pak nggih. Sebetulnya sumsum, tapi yang merah Pak ya. Halal napa haram? Halal napa haram Pak? Maka dia halal. Bahkan enten melih mahasiswa niku sing tekan melih Pak, kalau tulangnya halal atau haram? Balunge niku lho. Jawaban kula ya rada emosi. Selama gigimu kuat, halal. Ngoten niku nggih. Saiki kan enten di presto nggih Bu nggih. Niku kabeh dadi lunak. Selama gigimu halal niku gigimu kuat niku halal. Jadi termasuk Bapak Ibu sekalian, Al-Quran menyebut walahmul khinzir. Lahmul khinzir itu daging babi. Nah hadis mungkin tambah lagi Pak. Niku mungkin tadi yang disebut anjing. Anjing itu tidak disebut namanya tapi sifatnya Pak. Karena dia bertaring. Yang bertaring itu dia haram. Maka termasuk misalnya kucing. Gitu. Apa boleh Pak? Tupai. Iya Pak. Pokoknya semua yang bertaring. Kalau babi dan anjing tadi kalau tentang Indonesia ini tentang Jogja, Klaten ini tentang jenenge B1, B2. Gitu. Lu hafal Pak? Guru ngaji. Dengan itu. Lu jenenge macam-macam kadang ngapunten Pak, saya sering tanya Pak, orang yang luar Jogja, saya ke mahasiswa itu Mas tahu B1 atau B2 tidak? Enggak tahu Pak. Kalau B1 niku untuk anjing ya Pak nggih. Kalau B2 itu untuk babi. Bahkan untuk anjing itu namanya macam-macam. Nggih nek teng Klaten, teng Solo niku jenenge kathah. Enten sate jamu, sate guguk, enten melih sate skubidu. Sing paling umum seng. Ten mriki niki enten Pak nggih. Lah kok apa Pak? Enten tulisannya Pak. Yang B2 itu kalau dulu di Jogja itu ada Pak, namanya bukan sate babi atau B2 tapi nyebutin itu sate sapi cebol. Itulah. Karena banyak tidak tahu di Jogja itu ada satu nasi goreng B2 Pak. Niku saya pernah lihat lewat niku beberapa kali niku saya ngantri niku pakai kerudung Bu. Ada dua kemungkinan. Tidak tahu atau memang dia tahu jarak itu Pak. Tapi kemungkinan besar tidak tahu B2 itu mungkin tahunya B itu baik. Gitu, berarti nasi goreng baik. Ya itu kalau ada orang jujur pun juga bahkan bakso ada bakso B2. Ditanya, saya pernah di Jogja itu Pak alhamdulillah orang penjualnya niku jujur Pak. Bu, masuk ke niku, Bu, bakso kalih kalian rencang ngeten Pak. Mas, mohon maaf B2. Itu niku nyebutnya. Oh enggak jadi, matur nuwun. Alhamdulillah niku pedagangnya penjual niku jujur betul. Yang betul jujur kan harus sakarep utawa ketemu gitu Pak nggih. Dilayani gitu, pun bar dipangan Mas B2. Nggih, dados halal niku Pak niku dalam rangka untuk sehat juga. Nomor kali Bapak Ibu sekalian niku napa tadi harus pintar. Maka kula panjenengan Bapak Ibu itu harus belajar.
Nggih lewat ngaji ngeten iki nggih Pak Bu nggih. Kalau yang adik-adik niku kan pendidikan formal SD, SMP sampai S3. Tapi mung sepuh-sepuh niki Mbah Kakung, Mbah Putri, niki ngaji ngeten niki pengajian niki minimal niki selapan nggih Pak nggih. Niki monggo disemangati istiqomah. Niki Bapak-bapak setiap Jumat niku Jumatan niku dalam rangka supaya cerdas, supaya pintar. Terakhir apa tadi Pak Bu? Supaya berkecukupan, kaya Pak. Niki rumus Pak nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik. Rumus bekerja itu dalam Islam, pekerjaan itu semua mulia kalau pakai tuntunan agama Islam. Tapi hina semua pekerjaan kalau tidak menggunakan tuntunan. Misalnya juga ngapunten nganggo korupsi, nganggo nyogok, gitu. Maka pekerjaan apapun itu mulia. Saya sering cerita, saya di UAD Pak ini tadi, ampun disepeleke Pak tukang parkir Pak. Tukang parkir kalau di kota itu saya pernah nanya, niku isen-isen jawab niku, tapi ternyata jawaban niku jengkel gitu tenan. Mas sedino piro Mas? Ah mboten kathah Pak, sekedhik Pak. Piro Mas? Mboten kathah. Piro? Nggih paling sedinten 300 Pak. Sedino niku Pak. Ya 300 ping 30 pinten niku? Jadi sesasi 9 yuta. Kayak kalau prai-praine nggih 7 yuta Pak. Niku tukang parkir. Jadi mungkin pekerjaannya dianggap remeh tapi kalau penghasilan belum tentu. Saat ini kita YouTuber nih Pak nggih. Ini masuk YouTube bener nih. Masuk YouTube. Oh, YouTuber itu Pak nggih niku kan menghasilkan. Jadi selama pakai tuntunan insya Allah itu baik. Oke, kesimpulan Bapak Ibu sekalian, insyaallah jam 9 seperti kesepakatan terus Rabbana atina fid dunya hasanah. Dunianya tadi disebut sehat. Kita berdoa semoga kita selalu cerdas. Yang ketiga itu diberi kecukupan. Terakhir, kalau akhirat itu namanya satu saja Pak ukurannya. Sukses di akhirat itu boten mlebu neraka. Berarti masuk dalam surga. Kita doa nggih Pak nggih. Kita tutup dengan doa moga sareng-sareng kita istighfar kaping 3. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Irfa' lahumud darajat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la maridan illa syafaitah wa la mayyitan illa rahimtah wa la dhaliman illa hadaitah wala madluman illa nasarta wala dainan illa qadaita wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Duh Gusti Allah pangeran kula mugi paduka tansah paring pangapura dhateng dosa kula, dosa tiyang sepuh kula kekalih. Paduka tresnani ya Allah ya Rabbi kados dene piyambakipun tresnani kula nalika alit. Ya Allah ya Tuhan kami, mugi paduka tansah paring ridho dhateng sedaya ingkang hadir wonten papan punika. Pun izini pinaringan tetep iman Islam ngantos dumuginipun akhir gesang. Saengga anggenipun sowan paduka ya Allah ya Rabbi pun tampipun ridhoi kanthi predikat husnul khatimah. Pun izini pinaringan umur ingkang panjang, umur ingkang kebak amal soleh. Pun izini pinaringan keturunan anak ingkang cerdas, ingkang soleh solihah. Pun izini pinaringan rizki ingkang halal, ingkang thayyibah lan ingkang barokah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kathah kalepatan nyuwun pangapunten, kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Pak. Saya tak salah nih.